Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para rama, suster, bruder, berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged gayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sansaya bangun solidaritas kalian Gusti Yesus ing dinten-dinten pungkasaning sugeng wonten ing alam donya. Kala wingi kula panjenengan sampun ngriyayakake Minggu Palem lan dinten menika dinten Senin ing Minggu Adi utawi Pekan Suci. Waosan Injil ngajak kula panjenengan pitados bilih Gusti Yesus ingkang dados utusaning Allah nebus sedaya dosa-dosaning jagat lan asung pepadang tumraping donya ingkang kalimput ing pepeteng. Gusti Yesus setya lan siap ngadepi menapa ingkang badhe kalampah. Dinten menika Gusti Yesus rawuh wonten ing griyanipun Marta lan Maria. Laning mriku Gusti kembul dhahar kalian Lazarus ingkang sampun dipun wungokaken saking pejahipun. Lan rikala Gusti Yesus rawuh wonten ing mriku kathah tiyang sing lajeng sowan pengin ngerti Gusti Yesus sing ampuh ning ya pengin ngerti Lazarus sing wis ditangekake saka pati. Lajeng menapa dampakipun? Monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk. Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma mugi karsa ngantika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. KBKO kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi roh ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapethik saking Injil Yohanes bab 12 ayat 1 ngantos dumugi 11. 6 dina sadurunge Paskah, Gusti Yesus rawuh ing Betania panggonane Lazarus kang biyen wis mati banjur ditangekake Gusti. Ana ing kono Gusti dicaosi bojana. Marta ngladeni dene Lazarus kembul dhahar karo panjenengane. Maria nuli njupuk jebat wangi nardus murni lan pengaji bobot sakpun dianggo mblonyo padha dalem Gusti Yesus. Saomah ngambret kebak gondo wangi. Nanging Yudas Iskariot salah sijining murid sing calone nyidrani Gusti celathu. Jebate iki pancen ora diedol wae payu 300 dinar. Banjur duwite didanakake marang wong-wong miskin. Anggone celathu mangkono mau ora merga atine mulung marang wong miskin, nanging marga dheweke dipasrahi kantong lan gawene nyolongi isine. Mulane Gusti ngandika, "Wis kareben iki rak nyawisake dina anggonku disarekake. Wong miskin mono rak tansah kok adep." Akeh wong Yahudi sing padha krungu yen Gusti lenggah ana ing kono, banjur padha teka ora mung marga kepengin weruh Gusti Yesus, nanging uga kepengin weruh Lazarus sing ditangekake saka ing pati. Nalika samono
para imam kepala wis duwe pangarah arep mateni Lazarus, awit akeh wong Yahudi sing padha mbalik lan ngandel marang Gusti Yesus ya marga saka dheweke. Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil ing dinten sepisanan pekan suci 6 dinten saderenge Gusti Yesus kasarekake lan wungu mulya, Gusti rawuh wonten ing griyanipun Marta, Maria lan Lazarus. Ing mriku tiyang tetiga bangun sikap ing ngarsa dalem Gusti, lan menika temtu saged dados kaca benggala tumraping kula panjenengan sami ngancik ing pungkasan mangsa Prapaskah. Mugi-mugi kula panjenengan mlebet ing minggu adi menika sansaya pantes lan siap anggenipun ngriyayakake Trihari Paskah kanthi manah sing suci, manah sing murni lan estu linambaran iman kapitadosan sing penuh kabungahan. Awit Gusti Yesus ingkang kula panjenengan pitados sampun kersa sangsara seda sinalip lan dados panebusing donya. Yen kula panjenengan ningali kados pundi Marta, Maria lan Lazarus bangun sikap ing ngarsaning Gusti, kula panjenengan saged nyonto lan nulodo. Lazarus kembul dahar kalian Gusti. Mila menika saged dados conto tumraping kula panjenengan kados multi awake dhewe ya saben minggu kembul dahar karo Gusti ana ing Ekaristi. Nek iso ora mung saben minggu ning ya saben dina. Ampun ngantos le kembul dahar kuwi nek ana jadwal misa. Nek ra ana misa ya terus ora berjuang, ora berusaha nderek misa ing papan sanes, ing kapel sanese utawa ing gereja sanese. Marta menika ngladosi nyawisake maneka warni ubo rampe kanggo bojana. Dadi koster, dadi misdinar, dadi lektor lan sapanunggalane. Maria kanthi migunakake minyak narwastu sing larang banget regane, blonyo padha dalem Gusti. Maria nggih caos pisungsung sing paling apik, sing paling aji ana ing uripe kagem Gusti. Nah awake dhewe apa ya bisa nyaosake ing ngarsa dalem Gusti sing paling wangi, sing paling larang, sing paling aji kangge pisungsung sing pantes konjo ing padha dalem Gusti. Lan kula panjenengan saged mawas diri saking pokale Yudas Iskariot, salah setunggaling murid sing Injil kala wau paring katerangan calone bakal nyidrani Gusti. Menapa sing dados ide gagasan Yudas Iskariot menika sae, daripada minyake sing regane larang kuwi nggo mlonyo padha dalem Gusti mending didol terus duwite didanake kanggo wong miskin. Menika lak sae. Idene Yudas Iskariot menika supados aja diceceh barang aji kan ya ora kudu kanggo mbasuh padha dalem Gusti. Nek mbasuh kan saged ugi migunakake toya. Adat kebiasaan Yahudi pancen tamu menika diwijiki kados ing sakmangke kemis putih. Lan le miji inggih ngagem toya. Ning aneh Maria menika le miji padha dalem Gusti nganggo minyak narwastu sing larang. Idenipun Yudas Iskariot menika sae. Mila ing bab menika kula panjenengan nggih saged mawas diri. Apa nek aku migunakake fasilitas maneka warni sing kula panjenengan gadahi peparing dalem Gusti menika ngeceh-ceh
bondo, ngeceh-ceh duit, ngeceh-ceh tenaga lan sak panunggalane apa awake dhewe bisa kanthi wicaksana, kanthi hemat, kanthi efisien efektif, termasuk anggone kula panjenengan migunakake harta benda gereja ingkang kedah dipun awasi, dipun kendhaleni injih menika sifat semangate Yudas Iskariot. Injil kala wau paring katerangan kanthi cetha. Anggone celathu mangkono mau ora marga atine mulung marang wong miskin, nanging marga dheweke dipasrahi kantong lan gawene nyolongi isine. Nah menika sing boten sae saking Yudas Iskariot. Pranyata anggone nggadhahi ide gagasan minyak narwastu didol terus duwite didanake wong miskin, menika namung lelamisan, mung ana ing tembung, ning sejatine dheweke pengin korupsi, duwite iso dicolong. Nah menika semangat dasar Yudas Iskariot. Mila ing zamane awake dhewe saiki isih akeh banget koruptor, wong-wong sing ngunthet, sing njupuki duwite negara, duwite wong liya. Menika termasuk anak buahe Yudas Iskariot. Sing dadi pelindunge ya Yudas Iskariot menika sing calone nyidrani Gusti. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.